Ayo, cupuki. Bunda Dewi ki teko, Tan. Ibu digawa. Wong ganteng oleh ta ngono jere. Ibu wis tuwek ora nduk aman. Ibu iso ora enek sing arep nggawa. Nggo apa le nggawa ibu? Ibu elek wis tuwek ya tadi ya. Sugeng siang pemirsa. Heeh. Sugeng siang ya pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yuni kembali. Mau menyampaikan amanah dari Mas Novem yang kemarin di IPP Mas Dimas. Sepurane baru adek seret ta, Dok? Sepurane nggih pemirsa baru dapat saya mau antarkan hari ini karena kemarin itu mau saya antarke pas enek kinara ning kene ta. Engko tak ana-ana Bu tak sotengno. Sing Mbak Indah ngono. Sampai sore. Mbak Nurul. Bu Care. Nggih. Bu Care Tan. Sampai sore wis nduk gak usah nduk sesuk ae wis kesoren kok nek kinara iki wayahe ngantuk, wayahe iki aku ngono. Wis gak usah gak apa-apa. Gak apa-apa, Mbok. Gak anu nduk apa jenenge? Apa engko dikuwi? Diselang lho, engko diselang. Yang kok Nduk, tolong nduk aja ning kono kok gak boleh. Tan, tolong Tan. Kalau gak boleh siapa? lu gak boleh Pak O ya. Pak O kan selalu menjaga kebersihan lingkungan. Kuwi iki berarti ning sampah kono. Kono lho. Memberikan contoh-contoh yang baik kok. Nek Pak O ya kok ning sampah kono sik. Nek Pak O. Dibuatnya sama. Kaki. Ayo sabar kok. Halah kok mesti main umbah-umbah ae, umbah engko lak yo gak masalah leh kok. Ayo. Iya. Ayo. Tak nguntirno motor. Ya sak pateni. Ya iki. Rene ndak tak tumbasno ndak. Ndang. Apa Bude jere Rene? Gawekno sejinah Mbak ya sing anu ya. Heeh, iki sejene. Ya wis kanca-kancane ben. Mbak aku gur gawa 50. Engko nek pamane kuwi kabeh jumlah pira kok tak teri ning omah ya, Mbak ya. Wis kancane Yaya sing ndi kono ndang, do nyuwun. Wis gak apa-apa kamu juga le, wis go. Wis ditumbasno Mbak Yun. Asyik. Iya. Wis padha nyuwun. Ketibak malahan, Mbak. Ora ono 50. Ora nek 50 lho iki duwe 50. Gawane. Wis pokoke sapa sing pengen njaluk ndang. Pokoke aku manis sing 10 ya. Heeh. Umane 10. Ya. Terus kuwi jek pira kabeh ndom pokoke, Mbak. Karek pira leh? Kintan iki lho, Mbak, empek-empek. Kintan kok sik ya? Empek-empek. Ya wis, engko dindom ya. Dindom karek pira kuwi ya. Rene, iki lho pokoke iki sak entek iki. Enek sing empek-empek apa? Nek empek-empek piranan, Mbak Sum? Empek tergantung, Mbak. 3.000 boleh. 3.000 boleh. 5.000 boleh. Wes kuwi engko dibagi, Mbak. Kuwi uman apa ora kuwi engko sijine empek-empek gelem apa ora? Hele. Iki kan ikine entek, sempolane entek ya. Dituku kuwi engko dibagi, Mbak. Pokoke iki enek 50 nya. Pokoke engko nek kurang, engko tak teri duwike ning omah. Pokoke bagi, Mbak. Engko karek cah bocah kuwi pira kabeh bagi. Wes. Ki pira-pira, Mbak? Mbah kuwi njaluk pira-pira, kae pira-pira kono. 1000-an le, Mbak. Oh, 1000-an. Berarti kayak pira papat-papat ngono, Mbak. Wes sama hitung kurang pura duwe kuwi mang tak kene sampean mang lho. Saiki sing 10. Nggih. Tambahi 5, Mbak. Sing iki, Mbak. Pokoknya saeneke ya, Nduk ya dibagi kabeh kae. Lha engko liyane sing gak uman sampel empek-empek lah gak apa-apa ya. Gak apa-apa ya. Wes kondo Mbak Sum. Wes kuwi lho Mbak kabeh 1 2 3 4 5 pira kuwi. Iki lak wis mateng ya Mbak sampean kene? Urung, kok carane terus dianuni, Nduk. Oh gak, Mbak, ki mang nomor HP ora tak anu wae.
tak hapus. Terus digorengi sik sabar ya. Ya kamu tadi udah selesai. Tadi udah selesai porong, Dok ya. Sik Dok enek motor, Dok, enek motor. Wes mbah piye empol sampean carane, Mbak? King konek bagi, Mbak, bocah iki uman pora. Ya pira nanti? Pira? 5. Heh? Iya kayak 5, Mbak. Jadi 5. Oh, iki sing wis. Engko tambahin deh ning kene 5 ngono. Ana apa kae? Ya, sing kae dodolan apa, Dok? Sebelah. Oh, seblak. Oh, Sama somai. seblak mbek somai. Sik bakule dirubung. Guru-guru enek yaya ya dirubung bakule ya tadi. Ayam mercon. Mbak Intan kayak empek-empek sih ya, Mbak. 5.000 ya, Mbak. Oh, alah. Iya, sik enteni le uman pora iki wis habis. Wis gak usah nganggo saus, Dok. Gak usah saus. Wedi pedes deh. Sik Intan sik, Mbak, empek-empek, Mbak. Wis habis, wis laris. Itu Mas. Tan, sik ya Tan teni sik ya dulu ya. Empek, penting ora pedes ya. Gak pedes ya, Mbak. Nera nek gak diguntingi piye le, Tan? Mosok mbok mamu tahu ta? Nek empek sampean gawe dhewe apa kulaan, Mbak? Oh, nggih dhewe. Malah inuk nggih dhewe iki. Rahasia lah. Gak didono bakso. Ya Allah senenge cah cilik-cilik ki lho. Iya sama-sama le, nggih. Makasih ya Mbak Intan ya. Sik kurang Intan tok ki lho gawe iki lho. Terus karek pira kuwi? Gawe dhewe. Jirulu patah sugeng-guman kabeh ya pemirsa ya. Lagi mau nggo dhuwit 50, tes tuku kabeh mung dibagi. Iki kan tanggoku dhewe le pemirsa, dadi engko nek kurang kan hitungane ngomah ae. Nggih. Assalamualaikum Mbak Kani. Nggih. Aku ada anggone ngenten. Mpun monggo pinarak jenengan. Lho malah aku sing kon pinarak. Salim niki Salim. Monggo pinarak. Nggih. Terus eling kula. Mbak Yun. Oh, Mbak iya. Yun Mbak Indah. Iya. Nggih, niki enten rezeki nggih jenengan. Mas Slamet, ya Allah piye kabare le? Ya Allah. Ketok ora? Enggak ketok ya. Ayo Salim ya. Wis duduk sik, duduk. Ditumbasno jajan karo Mbak Intan mang. Sempolan. Ya sik tak jukukno jajane. Wis pinarak sik. Duduk. Sik Mbak tak jukukno, Mbak. Ini adalah Mbak Kani sama Mas Slamet, saudara. Wis mboten gadah tiang sepuh ya pemirsa niki. Napa mboten saged melihat sejak kecil niki nggih sami mawon saudara tapi cara ngono jenenge pripun nggih? Ponakan Macamut. Mas Slamet iya. Misanan ya, Mbak? Nggih, tak jukukke Tan bawa sini Tan. Jajane bawa sini. Namanya Mas Slamet sama Mbak Kani. Ini jajannya kasih no Mas Slamet sama Mbak Kani ya. Ibu tak gawa sembako. Niki Bu angsal rezeki sembako. Nggih pinarak mriki riyen nggih. Ini Gak kelihatan Dek Tan, ditempelno gini loh. Nah, gini loh Tan. Nah, duduk dulu ya sama-sama Intan duduk dulu. Boten. Niki kula sarap mriki nggih. Salim Mbak Keni. Salim ya. Niki ngapunten nggih. Niki nggih Mbak Kani. Kula pendhetke melih sing setunggal. Kamu duduk le. Kamu duduk aja ning ngisor. Ning bayang. Nah. Tak ambilkan lagi nggih. Pun jenengan nggih nderek Bu nggih ngobrol-ngobrol. Mak terus suwun nggih Mas Novem sampun menitipkan rezeki ini pun ya. Tak keluarnya pemirsa kunciku. Ini yang kedua.
Ini yang kedua ya. Niki Bu, niki sing kangge Mas Slamet nggih. Matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami. Sing niku wau nggih Mbak Kani niku. Nggih, ya kuwi kanggo sampean ya Le ya. Terus niki kan ngeten. Mas Dimas mantune kula niku pikantuk titipan Bu. Supados niki nganterke rejeki kangge ingkang membutuhkan. Ngapunten nggih Bu jenengan kula lebetke ngeten iki. Mengke kersane titipane niku asli sampun kula aturke panjenengan. Mboten kula pek ngoten lho. Lah Mas Slamet niki kalian jenengan kan putrane Mbak Yunin jenengan nggih. Lah ini orang tuanya sampun kapundhut nggih pemirsa, terus dirawat sama buliknya ini. Terus mboten saged melihat pemirsa nggih, namanya Mas Slamet. Dulu nggih pun pernah kula lebetke teng vlog dulu. Terus sing niku Mbak Kani ugi yatim piatu nggih. Mbak Kani, Dok. Mbak Kani nggih. Mugi-mugi bermanfaat nggih Bu nggih. Niki wonten sembako, enten mie, enten napa niki? Garam, enten teh, enten piye nang piye? Piye nek? Amin. Lah niki nganu Mas Novem niku kan nggih nyuwun bantuan doanipun Ibu nggih supados enggal pinaringan keturunan. Nggih. Dereng niki mugi-mugi enggal diparingi keturunan ingkang saleh-salehah. Wes nek Mbak Indah wes Le. Putrine cewek, anaknya Mbak Indah sama Mas Dimas cewek, namanya Kinara. Kinara Le. Kinara. Nggih, Mbak Kinara. Mugi-mugi manfaat nggih Bu nggih. Mas Novem ini sampun kula sampaikan kepada Mbak Kani, mugi-mugi Mbak Kani, Mas Slamet juga keluarga pinaringan sehat walafiat. Nanti jajane di mak mate mbok cuwekel ya Le. Taruh situ lo jajane lho, ki mang ditumbasno Mbak Intan sempolan, anget-anget ya. Nanti Mbak Kani dibagi nggih. Ngoten niku tesik muring-muring napa mboten, Bu? Nek riyen kan jan cerita nek muring-muring jabuti suket ngoten nika lho. Tesik, Bu. Niki tesik tapi Nggih. diganggu, mboten diganggu mboten. Mboten. Sepurane nggih Bu, kula dangu mboten dolan-dolan mriki. Lah kula nggih riwariwi terus bakdo niku ibu kapundhut wingi nika. Piye Lang? Piye Nang? Nek ngowamu udah asik. Nggih, aja tukang muring-muringan ngesakno bulik ya. Oh, gak oleh diceritakno bulik rahasia. Paling isin diceritakno Mbak Yun ora apa-apa, Mbak Yun ora nyeritakno sapa nek Mas Slamet saiki wis ora muring-muringan kok. Ya wis sabar. Wis roh ya. Aku kan wis kandha kae Mas Slamet sing pinter gak boleh muring-muring ngesakno bulike. Bulike ya sakit, ya toh? Gawe nulungi ra iso. Nggih. Berarti nganu nggih bulik nggih. Mas Slamet niki kan ket alit derek jenengan. Nek Mbak Kani niki teng mriki piyambakan cuma nek dalu tenggene Pak Mantri. Lho, nggih kalian jenengan. Ya Allah bulik ngapunten nggih kula kinten niku Mbak Kani kalih Bu Mantri. Iki gadah penyakit sur. Sur niku pripun bulik? Nggih sing didang-dang. Kejang. Jantunge plas ngoten. Ya Allah muga-muga tak paringi sehat ya Allah. Kadang aku ya iki pure kuwi umah. Ya Allah bulik. Wis to pemirsa jenengan nek mirsani ngeten iki banyak-banyak bersyukur nggih. Bulik iki loro. Tinggi. Lho, bengi umat. Ya Allah bulik. Mas Slamet sing pinter nggih nderek bulik ngesakno bulik nggih. Iya, omahe Mbak Yun anding omahe Bu Carik. Dilos nggih mboten akal. Pinter kok nggih bulik. Dilos. Iya, anding nggone Mbak Yun anding nggone Bu Carik. Bengi aja nakal ngesakno mae. Darahe tinggi. Nggih bulik. Lah niki Mbak Kani ingkang sabar nggih, Mbak. Sabar. Nggih. Niki malah ketalit bulik nggih mboten saged mirsani niku. Paringi sabar, Mbak. Ya Allah.
niki alite nggih kula sing momong sing anu jantung ngoten itu. Lah ya niki sing mulai cilik nggih kula sing momong. Nggih. Ampun bapak ibu sampun kapundhut pemirsa. Mboten enten sedaya Bapak Bu. Nggih, niki mugi-mugi mengke saged manfaat nggih Mbak Kani nggih. Monggo niki. Alhamdulillah. Nggih. Amin. Ya Allah. Ngapunten nggih Bulek nggih. Wonten kayu-kayu barang cah ning kene. Kayune Pak Manten. Nggih. Enten kamar mandine napa nggih Bu nggih? Nggih niku pamandine elek. Mboten napa-napa Mbak Kani sami mawon ya Allah disyukuri. Sing penting Mbak Kani nggih panjenengan enten panas mboten kepanasan, enten udan panjenengan mboten kudanan. Nggih saged kula buka. Nggih. Niku kula tutup apa pitik wau. Nggih. Nek sing penting badhe ibadah nggih salat wonten pun alhamdulillah Mbak Kani ngoten. Kula nggih niku kangge salat kangge niku enten. Nggih. Mboten padasan tapi nyiduki ngoten niku teng ember. Oh nggih. Jenengan nganggene pam boleh. Nggih. Nganggene pam. Niki nggih sukane bayi Mbah. Kadang dipadasi damelke padasan Nggih. Bolong. Pun dangu kan pecah. Nggih. Dangu kula mboten padasan niku. Nggih Mbak Kani. Ya Allah le, sing pinter ya le ya. Ya Allah, anak kesayangan ya Allah. Kula nggih diparingi Allah niki Bule, anak kesayangan niki Bule. Wis mugi-mugi paringi sehat nggih Bule nggih. Paringi sehat, paringi rezekine lancar terus, ngopeni anak-anak kesayangan ya Allah nggih. Matur suwun nggih kula badhe tak nyon pamit. Mriki tasih Nggih dongake kula seger waras ben saged dolan-dolan mriki. Kadang tilem nggih pasuman nggih. Banyak. Walah, iya. Kejang-kejang. Kejang-kejang. Nek mboten nanten bapak nek kula nggih kualanan. Nggih, Bulek. Kalih nggih, Bulek nggih. Kula malah pikirane kula niku Mbak Kani niku nek siang teng mriki, nek dalu nderek Bu Mantri sing Mas Slamet kalian jenengan. Pikirane kula ngoten. Wah, nggih dolan. Oh, nggih. Ya mboten ate dolan. Nggih. Dolane nggih. Pun sekitaran mriki tok ora tau dolan pemirsa ya sekitaran ngene tok lho. Lho, ngene iki. Sekitaran gini wis ora tau ning ndi-ndi ki nek Lombok tandurane kula tak nyon pamit riyen nggih Bulek nggih ya Allah yo wis nyampe rumah nggih pemirsa nggih terima kasih nggih untuk sapa seorang DM lewat Instagram Ibu Yuni. Bu, apakah boleh mau ngelarisi dagangannya Mama Susi? Iya. Terus tak tekokno Mama Susi. Iya Mbak boleh, tapi aku tak toto-toto dhisik. Toto-toto iki artine Mama Susi kuwi arep resik-resik warung dhisik. Iya. Nyaponi sik arep. Iya. Kan Bu, celanane kuwi tak anggone aku wae. Kan wis kuwi kan pemirsa warungnya kan gak dibuka kan kotor terus dagangan-dagangannya wis dijupuki nama tak tukoni Budha Dewi kan wis kalong lah yo. Iya. Jadi iki mang hari ini iki mang arep pulaan ning Brapo karo Popong. Sidone. Akhirnya tak ceritani iya nanti kalau sudah siap jualan nggih terus nanti berkabar. Dek sama apa dilarisi aku ngono. Tapi kok berkabar nek sampean wis buka warunge. Apik guys tak syutingno. Bembiur boy. Bembiur ya. Mengane Intan selalu bersyukur ya, mbah elek-elek. Ibu melek-elek lah ngene iki selalu ngancani Intan. Intan lihat tadi Mas Slamet. Ya. Dari kecil sama Allah bapak ibu wis kapundhut terus dirawat bulike putra yo Nan. Terus Mbak Kani iki mau ya sama-sama penyandang disabilitas tunanetra nggih pemirsa dua-duanya niku. Bu Mbak Indah WA Bu. Mbak Indah WA. Wis kok tak buka ya. Apa wis gak ditunggoni wong tuwa. Makane ibu makane Intan kudu bersyukur. Mas yang ibu elek sitok ngene iki kudu bersyukur. Yo. Iya ora? Kudu bersyukur. Isuk-isuk
Wis iso gawekno sarapan Intan. Iso nyetrikakno Intan. Iso nyaponi omah, ya ora. Iso muring-muring. Ya ora. Ya. Ngene ya, kita itu harus selalu bersyukur ya ngono kuwi. Iya, betul. Melihat ke atas. Kita selalu bersyukur pokoknya aja lali mbek sing sak ngisore kita cara ngono ya. Melihat ke bawah ku. Ya. Iya, ya selalu ke atas yo ke bawah, jadi balance. Nek melihat mundur terus ndangak ya kesel gulune ya ora. Ini tapi nek maknane lho pemirsa. Lho, buke ketok tak syuting. Ketok apa lagi? Memang buke ya makhluk hidup, mbok syuting ya ketok, kecuali buke makhluk halus, mbok syuting ora ketok. Mbak Kani. Lah iya, entar makane kudu bersyukur ya ora. Iku mang bulike ya, Bu. Iya, bulike. Oh. Nek Mbak Kani kuwi putrane Mbak Yune. Mbak Yune bulik sing tadi. Iya. Terus nek sing Mas Slamet ya putrane Mbak Yune neh. Jadi Mbak Yune terus bulik yang tadi. Mbak Yune ki mau wis kapundhut kabeh. Ibuke Mbak Kani ya wis kapundhut. Ibuke Mas Slamet mang ya wis kapundhut terus melok bulike kuwi mau. Ambek jualan. Sing jualan mung ponakane Tan, dhewe neh. Mbok anake sing endi neh gak weruh ibu. Putrane sing endi neh gak weruh. Putrane adik ya apa putrane sapa? Mbek bulik mang buke gak patek jelas. Tahu cerita nek pas tantrum ngono ku jarene wae. Sukete dijual buti iki gak ngaleh-ngaleh Mbak Yun. Jual buti suket tapi mbek nangis ngono. Lah Intan mboten nate tantrum wae. Nek perkara tantrum niku Intan ya lah simpun apal. Sekarang wis jangan tantrum ya, Nduk, jangan marah-marah lagi ya. Sakno Ibu. Nek Intan marah-marah terus piye? Bu wis tuwek. Untuk pirang menit Delok Nggih pun pemirsa, demikian nggih cerita hari ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki sing apik to. Terus